Iya lho jadi manuk lho. Kat iso kok ora eneng-eneng sing musuh iki usume manuk kawin ora jane. Kok bok ora eneng susuh manuk blas iki. Beh. Iki lho. Sejuk kono lae. Mancing kok salah. Loh, iki kok koyo kancil. Jegi-jegi ngrucetuk kancil ae. Hei, Sel. Hei, Seng. oleh burung. Jie, jege-jege mancing kok cetak kowe. Belas iki ora oleh kate esuk wis. Mbok iki. Kondi. Lek manuk ora oleh. Degongan ayo. Ayo. Yo lho. Wis ngantol. Mosok inget jebuk ora oleh iki. Belas kok kate esuk ora oleh. Pak, nanti kok. Enak ini lho, Cil. Jagongan, Cil. Ngono nek. Ayo. Barang kok di nang kol. Apa, Cil? Yo. Di ini yo. Go. Iki lho, Cil. Mancing dino-dino kok ora oleh kok mancing ngene. Lah piye lho ana omah ki yo ora ning garapan, golek garapan ya. Terus piye? Ya, lho mbok yo nyapo-nyapo ngono kok. Mancing ora tau ulah lho iki. Aku yo nang omah yo mumet nyendas yo. Masak lah. Kowe jomblo ye? Yo nek jomblo kuwi yo anggah yo. Aduh. Padha nek, Cil. Piye seng ora yo ngene iki yo jenenge kanane. Iya ya. Wong yo piye? Wis berusaha, gak ora dihargai ini yo Sakit ya. oh iya. Yo Piye iki, Cil? Wis. Nah yo tresno wi tekone saka ati, Cil. Kudu kok saka mata medun parane ati. ya, tapi nek roh sing bohae no piye? Gawe iki lho tresno sing kok pandang mukono ane tok lho. Ora atine lho. Lebih dingin kok. Sing senenganmu kayak gitar Spanyol ya. Iya, Oh, mantap ya. Ya. Pemane sing opi-opi ngopi ngene. Pel. Wes, pari wae panen. Arek golek dino. Kuning-kuning ini. Tinggal panen. Ini gue beli.
urip kok yang ini ya. Dal kabeh tak ragati. Ngono Mas. Yes. Kayak lagune Dori sing anyar ae piye. Sing tak sayang hilang. Yes. Tapi neng. Nek ini. Sudah kuat harus jeblok ning kene. Wes. Wih. Lot. Oi. Long. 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 Makane tulung. Kurung ra. Oh, betul San. Enak mau jaluk tulung lho. Tulung apa lho? Banyu wae geger suarane kok. Sik tak rungokno. Iya San. Sopo ya? Yo ta, Del. Sopo kae? Kayak suarane RT to. Masa ya? Delok yo. Ayo. Nyapa kae? Weh, ayo to, Cil. Sik to, sabar. Wokeh. Ndok le, ndot. Adaro. Duh. Bahayane kuwi. Ndot. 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 Adaro, Ndot. Ndot. Nyapa teh? Kene apa iki kene apa? Nyapa iki? Weh, eling ndot. Apa kowe nek dalang kuare. Padahal iki nek iki ngono. Nyapo koyo ngono ki Dot iki to. Dot. Mulai mbok mulai. Kon blonjo nang pasar to jane. Lonjo? Urus saya tak. Urus ya. Ya. Oh, Jangkrik. Glodisan.